HP ini HP kok. Kowe ngopo to, Mas? Iki lho, HP kuwi lemot. Alah, malah mati kan. Mati orang ngabari keluarga nih. Aneh-aneh lho iki, wong HP kok duwe keluarga iki. Wah, iki lho Le. Orang gantengnya dipajang-pajang ning koran. Ya ngopo, Mas? Kowe iri. Lah iki lho. Ganteng ya ora. Nek ganteng ya ganteng aku. Lah nek iso dipajang kok fotone wong iki. Kowe iri, Mas. Pengen dipajang ngono kuwi. Terkenal. Dipajang. Pajang opo? Sampul Yasin. You know I'm gonna get. Oh, jangkrik.